demi angin wangi iki nyopo awakku nanging ora iso gawe adem mati sing isih panas iki rasane ora karuan remuk lanangku iki karo sliramu opo mergo aku wong sing kekurangan mbok gampang kutulanan. Kaprasi ngono rambutku eh. Ka ono ta. Gua peran no maneh kata mbok buntel kok nongko aku. Gak sambokan. Waduh, masa no kampel barang dikang ini iki. Iki lho, kenekaan lho. Longgar ngono lho. Ah, nyocote. Yo sing ati-ati wong ku helm keramat e. Ngenyeki teman. Ku aku be. Sabun leluk e keramas e. Mulet, nggih mulet.
Iku pegel iku, Bro. Sing lagi incak iki. Sontonana lho. Sing rambut sing model. Oh, kok keren banget. Wow. Ada awak dhewe Mas Ele kono. Gantengnya lho masih rambut cocok. Siapa namanya? Bro. Tak lama dulu belum tadi. Oh. Over ya. Dadah. Aduh. Model apa, Bro? Model celengan sempar lagi. Iki jenenge. Mulut sing arep tok. Kayak potongan iki lho, sapa? Sapa ya, Bro? Wak yung sing wak yung sapa? Oh ala, mbak, apa itu opak Korea? Iya, paham aku lagi. BTS. Oh, lari kau ni kau mangkol, lalu tanggungku. Ya, jangan makan lagi. Kata, bis, di blender, siraku eh. Ya lah, tiket ngono, Bro nyunggrai, Bro nang kuping medeni eh. Aduh. Tenang ya Pak De, tinggal hati-hati. Tenang, menar gue Bro. Ini original toko USA. Apa? Toko USA. Walah, tak pakai es krim. Ambrik. Woi, yuk pake bareng kita. Ini jenenge apa? Magic Clipper Jelis. Walah. Bro, bintangnya nak limo. Ah. Woi, pojok ada di rumah Bro. Cara jenderal bintangnya biru. Bintang kejora ya bumbanya Bro. Bintang lima itu cara kamu jenderal sih dua kur dewe bangka dewa di. Wah nyobali lanting kur dalam. Yo rusak sih. Oh lah lah aku. Apa ada kan udah omel model mono ya. Ada omel ya kayak bujuku ya dulu aku sambel. Orang mau tak kulai. Eh? Orang mau tak kulai. Perasaan semen pake dikulah. Wis apa dio? Bukan dio. Ah, iki jeneng. Eh, iki jenenge. Potongan mulut iku mau nek iki. Lah kono talane. Iki koyo penyanyi Korea. Wong Korea-Korea ngene iki potongane. Yo ngene iki. Ngene iki mahal ngene iki potongan iki. Masalah. 700 sak juta. Yo ngene iki. Iya lek nang salon. Tapi sak nginep pe wae iki sing nginep salon. Nol, nol, baru. Untung juga salon pas yo. Ya aku pakai cocok lagi kira-kira. Ya, ngadeng ya. Oh, kok temu? Kok celengan semar ya tambahannya? Kita kerja 6 titik. Wah, 5 tahun lebih muda lah. Kira-kira kita kau umur mau kan seket lah, saya kira tidak selawi lah. Iya, sing nom rambutnya, wong ya pancet tua, wong keberangas ya, wong kan caring. Cara itu kudu jas lagi. Iya, jas sultan, jas kupu-kupu, ya. Mes patu bro. Mau kate kerja ta ate lho. Wis cocok iki. Lho apa ne, Pak? Yo model iki lho, ono talange barang. Lho iki model saiki. Wong Korea ngene iki. Waduh, wis keprasan tek potongan mogak ngono mangko lho, Bro. Malah kak cocok iki ceritane. Iya, Bro. Yo wis. Mau male sing ketok ya, male rambut sing nom. Sing tuwa praine atau berangas sih. Kon wis ah. Di blender mana wis ndas. Kon ndase klothok. Ini kita cak maksudnya. Lah. Hey, iki Bro model polybag. Prai blower ada nek. Kodhone mau ngono. Bro, nah ilah bro.
Iki sirap bro dudu. Aduh. Masyaallah. Kon wis ah. Bleduk tok ora sirapku iki. Saya di sapot mana? Apa mana? Wipol, hah? Wipol. Tumo tumo tentek. Iya, tumo tentek. Koreng koreng sih kerana lentek lo. Cek aja rumah kamu sama nek burung kok. Ya bagus deh. Wangi ya, aman. Kon. Yang ini kayak mau support apa kayak nih? Kira-kira aku cocok cocok ngurai piring. Oh, saya kedapat no mana, dicuci di mana? Kon, misal. Oh, kau bahaya kue. Niki lampin deng. Sampun berarti. Nenek. Oh, bro. Gekis, Arno bro. Bro. Ngono lho. Ya. Ngono ya? Nggih. Apa, Bro? Buka. Aku pernah. Buka tele koyo wis apa? Hah? Apa ya? Sorry. Waduh, kemangko tak jukono, tak sediani duit di kulkas bro. Mari mau ketoki kemangko bojoku tak kon mepe, pomono kan. Ngetang dia. Oh ya ya lumayan bro. Tinggal bro sik, padine sik ya. Sesane ngepurang iki. Oh, sik padine sik, mari ngurus sik maneh. Sak mulai boten di omah sik durung tak ketok. Iki kok kurang. Assalamualaikum. Wes, mari kari mulai deh.